Trenggalek wonten dinten iki Pawanas Lur. Siang-siang menika monggo kula aturi teng Wisma Bujana Sri Rejeki. Wonten sekul Tiwul, Gulu Panturi, Capar lan Gegodongan. Sekul pethak nggih wonten. Monggo mendhet piyambak ingkang napa sing tiremeni. Ini ono gorengan, dadar jagung lan tempe, santen, mule terong, oseng-oseng, yo lengkap sambel plelek yo ono. Ini ono pepes ulam laut lan garang asem ayam sing dibungkus godhong gedang sak mini ageng Lur. Dibuka berak jerone akeh, irisane tomat, sambel lan kuah iki Lur. Langsung dicoba. Kuah iki rasane gurih Lur. Padas ndak terlalu lan dicokot dagingnya iku empuk pas untuk digawe lauk. Iki sing jupuk dhewe. Nah, mine yo empuk, kulupane yo seger. Gorengane tempe diwenehi sambel plelek rasane yo pedes yo mantep. Panas-panas niki langsung ning awak gobyos lan sehat.